Di kalau terang nggih masalah kelainan seks niku jelas haram. Meskipun yang sudah muqaddar sing ditakdir iku sekitar melo-melo. Dieling-eling ya nak sing ikhtiari niku iso rubah niku dosa. Tapi nanti ini wis ditakdir kelainan. Jika tidak fi'lu ya, tidak real melakukan itu, ya dianggap wong saleh. Mulane tenggene Ihya, tenggene kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah ini wonten cerita tiyang mukhannis. Mukhannis bocah banci. Dia didesain pangeran supaya banci. Seneng wong lanang, ora seneng wong wedok, terus macake gaya-gaya wong wedok. Niku jika jibillah wis diwatakkan begitu dan tidak melakukan sesuatu sing melanggar syarat, misalnya tidak melakukan liwat, tidak melakukan seks bebas. Itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu itu takdir nopo takdir. Makanya ada cerita mukhannis meninggal, masyarakatnya tidak mau mensolati karena dia banci, hanya ibunya sendiri yang menguburkan. Terus ada wali abdal di situ, ini dicerita di kitab-kitab. Wali abdal tadi sakit muka syafa, diutus pangeran kan nyolati mukhannis tiang wandu sing dikucilkan nopo masyarakat. Makanya harus dibedakan orang gay yang amdan sebetulnya bisa normal dengan mukhannis wandu yang tidak melakukan kegiatan seks. Bismillahirrahmanirrahim. Walutan isqala liqaumihi atatuna al-fahishata wa antum tubsirun. A innakum la ta'tuna ar-rijala syahwatan min dunin nisa'i bal antum qaumun tajhalun. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lutim min qaryatikum. Akhriju ala lutim min qaryatikum innahum unasu yatatahharun. Waluton lan ngilingo sira Muhammad ing Nabi Lut utawa ngelingno sira tentang ceritane Nabi Lut mansuban di lafaz luton dinasabno biskur kelawan fi'il uskur muqaddarin kang den kira-kirano qablahu utawa muqaddaron sifate lafaz uskur kang den kira-kirano qablahu kang sedurunge lafaz luton wazkur luton wa yubdalu lan den badal minhu sanging dawuh luton apa dawuh isqala liqaumihi. Nalikane ngucap sapa Nabi Lut liqaumihi maring kaum Nabi Lut atatun al-fahisha. Atatun ana ta nekani sira kabeh al-fahisata ing barang sing jemberi, fahisha nu sing jemberi, sing jorok, sing elek. Manane al-liwata tegese nekani liwat. Liwat tu nekani tiyang sejenis. Wa antum halati sira kabeh tubsiruna iku ningali sira kabeh. Manane transparan itu. Ayub siru tegese ningali sobat dugum sebagian sira kabeh badan ini sebagian inhimakan krana larut terjerumus. Inhimaku larut sing pun terjerumus dalam niku Arab nandane inhimakan kelawan larut sing terjerumus fil maksiat ing dalam maksiat. Ainakum monotos ture sira kabeh bitahqiqil hamzah dan ainakum matasilisatan nasil sing kedua ainakum wa idkhali alifin lebokna alif bena antara hamzah dan ainakum ala wajhi ing atase wajah loro. La ta'tuna yektene nekani sira kabeh ar-rijala ing wong lanang. Yen nekani syahwatan ing syahwat ing seneng min dunin nisa tanpa seneng wong wedok. Bal antum balik di sira kabeh kaum tajhaluna kang geblek sira kabeh kang ora ngerti sira kabeh. Kowe ora ngerti akibat fi'likum ing akibat sangka perilaku sira kabeh. Fama kana mengko ora ana apa sak utawa fama kana mengko ora ana iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Lut apa kecuali jawaban illa anqul. Kecuali ento komentar sapa kaum Nabi Lut akhriju ala lutin. Akhriju musira sira kabeh ala lutin ing keluarga besare Nabi Lut. Ahlahu tegese keluarga Nabi Lut min qaryatikum. Saking desa sira kabeh. Innahum satane kaum Nabi Lut iku unasun iku manusa ya tatahuruna kan sok suci kabeh. Sesuci kabeh min adbari rijal saking pira-pira dubure wong lanang. Fa anjayna mongko nyelapno ingsun ing Nabi Lut wa ahlahu lan keluargane Nabi Lut illa mar'atau kecuali bojone Nabi Lut. Qadarna nakdir ingsun ha ing imro'ah ja'alna tegese gawe ingsun ha ing imro'ah tak gawe ditakdirina. Kelawan sebab takdir kita tak gawe minal ghabirin saking wong sing
melok kena azab ail bakina tegese kang karek kabeh fil azab ing dalam siksa. Wa amtara lan maringi udan ingsun alihi ing atase kaum Nabi Lut mat toron lan udan tenan buati almator hijaratus sijil iku watu sangkon neraka sijil ahlakat hum kang rusak apa hijarahum ing kaum Nabi Lut. Fasa mongko elek banget bisa elek banget apa matur mungkarin apa udan kang dikekno wong sing wis dikai peringatan bil adabi lan siksa matoruhum utawi udan sing kena ning Nabi Lut kena ning kaum Nabi Lut. Di kula terangno nggih masalah kelainan seks niku jelas haram meskipun yang sudah muqaddar sing ditakdir iku kita ora melo-melo. Dileng-eleng ya, nak sing ikhtiari niku iso rubah niku dosa. Tapi nanti ini wis ditakdir kelainan. Jika tidak fi'lu ya, tidak real melakukan itu, ya dianggap wong saleh. Mulane tenggene Ihya, tenggene kitab Ar-Risalah Al-Qusyairiyah niku wonten cerita tiyang mukhannis. Mukhannis bocah banci. Dia didesain pangeran supaya banci. Senang wong lanang ora seneng wong wedok terus macake gaya-gaya wong wedok. Niku jika jibillah wis diwatakkan begitu dan tidak melakukan sesuatu sing melanggar syarat, misalnya tidak melakukan liwat, tidak melakukan seks bebas, itu tidak boleh dikucilkan. Karena dia begitu itu takdir, nopo? Takdir. Makanya ada cerita mukhannis meninggal, masyarakatnya tidak mau mensolati karena dia banci. Hanya ibunya sendiri yang menguburkan. Terus ada wali abdal di situ. Ini dicerita di kitab-kitab. Wali abdal tadi saged mukasyafah. Diutus pangeran kan nyolati niku. Nyolati mukhannis tiang wandu sing dikucilkan nopo masyarakat. Makanya harus dibedakan. Orang gaya yang amdan sebetulnya bisa normal. Yeah. Dengan mukhannis wandu yang tidak melakukan kegiatan seks. Lalu kalau kadang-kadang nak tengah lampu merah terus sono mukhannis, yo duwe tak kei. Kadang-kadang kalau diprotes be santri-santri sing fikih, Gus, wong lanang nyerupai wong wedok nyerupai wong lanang itu dosa gede. Iya, dene sing kepengin, dene ora kepengin. Dene ora kepengin nyerupai wong wedok, yo ora kepengin nyerupani wong lanang. Wis ngerti-ngerti dadine ngono iku. Itu benten, wis ngoten pangeran kersane ngoten. Tugale kula eling didhawuhi bapak, kowe aja geman ngaram-ngaramno medhit itu haram. Bapake jare bapak. Tapi nek anake gak haram, kula ora protes kok saged. Aku di santri medhit tak didik, tak terangno hadise fadilah sakho itu tetep medhit. Jebule apa? Pancen bapake wis medhit, turunan angel tak jare bapak. Dadi wong nek turunan angel. Ayo jajal turunan wong goblok, ulang ngaji nganti mati ya kangelan. Mulane aja geman mondok ning bekase gurumu. Kok ngono anak goblok dadi ya persis bapake. Niku Mbah Mun sakniki kan sepuh sangat. Saking sepuhe sakniki sering dipondoki alumni angkatan Allah. Betul nak bocah goblok dadi oleh contoh bapakmu. Karena ini tani zaman bapak. Mulane nak mondok hindari mondok menangi guru. Perkara kok konangan loh. Nah, jadi nak gosok rupanya persis be bapak itu. Sak goblok gitu. Lah ngoten niku donya ngoten niku. Mulane wong kudu ngaji. Mulane ngendikane pangeran donya ku ikhtiya tauan awakar. Jadi yang harus bapaknya medit, bayi medit, anaknya di pondok. Dia ini kok entek nol ngaji fadil ilus sahok fadilah wong lomo entek nol dingin aja. Murah roh pancen sele gak nyambung. Pancen wis. Nanti dari bapak nang ada di kulon. Wis ben ada di kiai ojo geman arep-arep dijajakno wong medit, pemenah disatekno. Kok saged, Pak? Wong medit iku awake wae ora tau disatekno, meneh wong liya. Artinya wong nek medit mesti mediti dirinya sendiri. Tuku mobil ya mangen ana awak. Ya ngono kiai ini arep-arep digawe lho ngawake dhewe wae di mediti meneh wong liya. Lha iku sing kita ora ro, kersane pangeran ikhtiya tauan. Oke. Anak wong alim, mbah-mbahe walim, mungkin ora kepen alim lah ya alim ae. Kulo ora tau dicita-cita dadi wong alim, tapi bapak kalau ngalim ngerti-ngerti yo ngalim. Resikone ora ana wong ngelem.
Jadi Kiai Sarembang rungu kula alim gak gawe. Pantes deh ngono dak kuasir. Sajane jos jenengan cara alim debutan kok iso. Tapi lala ra iso akhire. Nah sing turunan wong komentare wis biasa. Mbak wis alim terus biasa. Lha iku pangeran, mulane angel kita ngukumi wong angel. Mulane ketika Nabi takhayyaru linutafikum fa innal irqa dassas. Ya apa lho? Takhayyaru linutafikum fa innal irqa napa dassas. Wong iku nak rabi kon milih nasab sangka wong saleh. Mergo nasab fa innal irqa. Sambungan nasab itu mesti mengalir. Dassas itu pasti mengalir. Mulane kita yo bingung tenan. Nah, ya misalnya nyon sewu gitu, bapaknya mangan barang haram, penggaweannya narkoba. Terus era tua tobat anak di pondok, no kepengen langsung soleh. Ini cara malaikat bagian manajemen sel kan yo. Nak delok niate soleh kudu anake langsung soleh, tapi nak delok sisa-sisa pas produksi nganggo kekuatan, kefasikan kudune fasik. Kiai ini wis ra sabar tetep diboyong nakal tenang. Kiai diboyong ora oleh pangeran wong apik kepen apik kok diboyong. Dibaro ya ora kuat tenan wong ijek nakal. Wong tuane semua ngomong-ngomong. Oh iso kandhane aja niru bapak kok tetep niru ae lho. Dia malah sele tetep bergerak sendiri. Lah iku paling angel ning ngene bab fikih. Padahal paling angel iku piye hukume muqaddar, barang sing wis ditakdir hukume piye. Iku angel tenan. Ya mau fa innal irqana kok dasas. Jadi kita ya percaya pengaruh pendidikan, pengaruh lingkungan, tapi kita kudu percaya nasab. Sengendikane Nabi takhayyaru linutafikum fa innal irqa napa dasas. Yes kudu ngono. Yang bapaknya ngapal Quran ra iso. Jus wae ora apal, yo tau jajal yo ora apal tenan. Ndo anake bareng mondok Quran kok kon lanyah. Bareng ranya kiai ini disalahno. Yo gene sing salah ku gene. Wong gene genduk yo gen ra apalan kok kon anake apa? Mulai jadi kiai-kiai, nasab kudu dikenal loh, maksudnya di kepentingan. Kalau nak santri ini bodoh, misalnya bapak, orang kiai ini. Jadi kuangnya, ini pamotan ini. Ya mulai ini penting ngaji, gitu. Terus kanjeng Nabi ini sering ngeling no sunnah Allah macam-macam. Ono sunnah yang berdasar tradisi. Wong elek-elek nak kumpulan wong apik, suwe-suwe gitu dino apik. Itu ya mungkin. Nasab gimana? Soalnya anak wong alim terputus, ora alim ngerti-ngerti turunan ketujuh nggih. Alim. Kok beli malih alim. Yo mau mergo fa innal irqa napa dasas. Terus kita kudu percaya nggih pengaruh nasab niku nggih kudu percaya. Piye-piye agama ngolehno nikah nganggo wali. Wali niku mergo berdasar napa nasab. Nasab cara Islam niku ditentukan bapak kandung. Bapak kandung sing ora berdasar gen tapi berdasar nikah syar'i. Kalau bali ini malih. Dadi agama iku ya aneh. Agama ngakoni sistem medis, sistem ilmu kedokteran. Nak sel iku mesti mengalir ke berikutnya atau yang berikutnya anut yang sebelumnya. Tapi agama niku nganggep sel iku gak ana gunane illa binikahin sahihin, kecuali dengan nikah yang sah. Jadi misalnya anak zina. Ini rumah tenan kan, sampean kepengen untuk barokah ilmu fikih. Keramat ora usah wiridan nang alim fikih mesti keramat. Kulo nu rapati wiridan itu keramat. Wonten tiyang lanang, rono iki. Misale zina mbek Sri, wedok. Zina umur 2 bulan kandungan terus dinikah secara syar'i. Terus delala anake wedok, ya anake wedok. Itu anak wedok ini tidak ada hubungan nasab dengan bapak karena saat produksi tidak dinikahin sahihin. Sehingga mazhab Syafi'i itu ekstrim. Andai kan bapaknya ngawin saja sah karena tidak ada hubungan nasab. Ya, bahkan bapaknya andai kan ngawin sah mergo tidak ada hubungan nasab. Tapi yo gendeng mesti tentu gendengnya gendeng. Itu yang membedakan mazhab Syafi'i dengan mazhab Hambali. Cara mazhab Hambali enggak. Nasab itu ditetapkan Tuhan itu bisna ini dengan 2 hal. 1 bin nasab gen, 2 bi abdin sahih.
Cara kula setuju madzhab Hambali, alasan madzhab Hambali piye wae ngono iku cara adat diarani anake, nek diarani anake ya ora oleh di kawin. Nah itu gara-gara zaman Abu Hanifah Sugeng. Ini kan sampean ngerti ngaji usul fikih, zaman beliau ngaji Sugeng. Niku nak maknane ngeten, wala tangkihu manakaha abaukum minan nisa illa maqad salam. Nah Abu Hanifah maknane ngene. Kamu jangan menwati. Menwati itu mensetubui orang yang pernah disetubui bapak kamu. Itu cara maknanya Abu Hanifah. Jadi misalnya, nak contoh Mustafa elek, Mustafa mau pilihan kok demenan kan elek. Elek. Rasa contoh. Misalnya Zaid itu di bapak, sing bapak itu demeni wong wedok. Demenane bapak orang nikah demenan. Zaid demenan tenan demenan, didemeni ya ora dinikah, tapi masyhur didemeni, ikrar misalnya. Suatu saat bapak iku mati, Zaid iku ora oleh ngawin mantan demenane bapak. Cara madzhab Hambali piye-piye tau dikeloni bapak. Nah cara madzhab Syafi'i yo oleh wong urung di nikah. Setuju di. Terus setuju demenan. Iki urusan hukum. Lha iku ben ra fikih, ben dadi wali. Wong sampean wiridan tok kudu roh hukume fikih. Dadi wali ono sing dadi wali mergo wiridan atau maksiat atau mergo ngalim fikih, kok alim. Lah wong milih sing pertama. Kewiridan relatif gak mikir. Jadi pendaftarnya lebih banyak, peminatnya lebih banyak. Wali jalur fikih, jalur arem itu repot datang apal alfiyah bareng kangelan kabeh. Boleh. Jadi artinya ngeten cara madzhab Hanafi, madzhab Hambali, piye-piye nasab sing kecelok anak iku ya anak mergo gen. Terus syariat ngakoni anak sing lewat akdin sahih atau nikahin sahih. Nah cara madzhab Syafi'i boten. Liyane syariat itu mambudah, dia harus dibuang. Pokoke ukurane iku syariat. Tapi madzhab Syafi'i yo lucu, ana naif mosok wong ngawin anak. Ya mau secara gen kan anake tenan, tapi berhubung ra nikah sahih, bapake oleh ngawin anak. Anake oleh ngawin mantan demenane bapak. Nah cara madzhab Hanafi Hambali ra oleh. Jadi nak kowe di bapak demeni wong ayu, bapak mati ra oleh kira biung iku wong tau dikeloni bapak. Iku malane wala tangkiku manakaha abaukum. Nah cara Hambali ku ya loro-lorone, sing dinikah bapak secara sah ya ora oleh nikah, sing tau didemeni bapak ya ora oleh dinikah. Tapi kira usah terus lah nek didemeni tok malah ra oleh kok malah takok. Iki malah buyute ra oleh malah takok. Ra oleh dinikah tapi oleh gak di malah geblek meneng marane kok. Senengane kok cerdas goblok iku cerdas fasik iku jenenge wong kok bayangno. Mulane nek ana wong remang-remang, misale wong-wong kawin pacaran sik terus ana isine lagi di kawin. Terus bapake suatu saat mamang, kula nggih nate ngalami ditakoki ngoten. Anak tenan mamang Gus. Riyen niku dadine sedurunge kok sak wis cangkemmu. Nek anak kira oleh dadi wali, piye-piye kowe ngumpuli sedurunge nikah. Maksudnya akhirnya mbok kawin. Mamang. Wah ini tinggal kiai wali ini kudu loro. Pertama kue, kedua hakim. Nak tepak anak ya kue sah, nak tepak anak haram ya sing sah wali hakim. Fasik nggak. Tapi kalau mau tobat, tapi ternyata loro gitu. Akhirnya wali ini double. Dia gitu jalan double. Kau nak cari Imam Syafi'i gak sah bapaknya jadi wali. Orang-orang nikahin nopo. Sorry. Liku angel, bapak ngoten liku angel gitu terus. Kita beragama niku Nabi nate ngendikan ikhtiar. Ya wa takhayyaru linutafikum fa innal irqa dasas. Iku milih tempat sing kanggo ngecurno manine sampeyan. Jadi istilah Nabi takhayyaru linutafikum. Milihlah untuk meletakkan mani sampeyan. Pilih di tempat yang benar. Manane rahime perempuan. Fa innal irqa dasas. Ya ora kudu kiai gedhe, ora kudu wong saleh kaliber, pokoke turunane wong saleh. Wong saleh ku ya ora kudu kijal saleh. Saleh itu kelas-kelasan, sehingga kelas-kelas ringan, kelas berat macam-macam. Terus
Pantese wong alim ya untuk bojo keluarga kiai sing babae alim, aja sekedar soleh tapi ra alim. Maca kitab blobor ya aja, maksudnya sesuai kelas-kelasan. Paham ini penting kalau terang. Mergo engko iku ana kesalahan. Kalau baleni malih. Mergo engko iku ana kesalahan sing di luar ikhtiare Bani Adam. Iku kesalahan gen. Ana wong turunane wong medhit. Bae medhit, bapake medhit. Putune wis ngaji, ya ngaji fadhilus sakhah. Fadilae napa lomo. Gak mandi ya. Tetep wae medhit. Wis sak ngono kiyene kudu ati gedhe cung wiridane cung wis kesel nang ngandani kowe kon lomo. Ibadah liyane perkarane wis ngerti-ngerti di watak. Medhit. Nan dhewe bapak kejogeman gedhe-gedhe teman-teman. Nah, pero bapak lomo kok medhit salah. Nah, bapake medhit kenyalano ora iso medhit. Turun. Jebule bareng diteliti, mbae wis medhit wangel iku malah dadanane wis akut. Wis napa? Wis akut. Nah, orang Jawa teleke digoreng meneh. Orang Jawa wong medhit iki celana taeke wae digoreng. Kok barang sing wis kebuak ra kanggo wae dimanfaatkan ulang. Saking napa? Medhit. Medhit wis repot tenan. Lah ya paling angel ning bapakku. Ane Nabi yen ate ngendikan nasab, yen ate boten. Yen ate ngendikan nasab Al-Qarib, Ibnul Qarib, Ibnul Qarib. Wong mulya mesti anake wong mulya ya anake wong mulya. Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Al-Qarib, Ibnul Qarib, Ibnul Qarib, Ibnul Qarib. Wong mulya anake wong mulya Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Tapi kowe ngimani ngono ya ora oleh. Buktine Ibrahim wis macet. Kowe Ibrahim bin Azar. Nah, kowe nganggo iku wae, paham. Paham ya? Jadi sing radi nasab diterusno Ibrahim bin sinten Gus? Lah ngomong nasab nak ora wani nerangno ngono. Yusuf bin Yakub bin Ishak. Macet. Nah, mergo wong sing dinasab ora siap Ibrahim bin Azar. Soalnya khilaful ulama Azhar paman Pak Deus kangelan kan rang terus satu. Nah, kalau sering diceritani, saking guru-guru kulon diceritani Mbah Zubair wae bang. Mbah Zubair sering cerita, nasab itu bisa dilawan, agar kowe tenanan sregep bisa dilawan. Kuriyen ngono kiai jenenge Kiai Saleh, alime ra karuan. Saking alime kiai-kiai santri-santri Madura mikir nak kiai alime ngene bapake malah kaya apa. Suatu saat bapake rono dolan nguyuh pinggir musala ngadeg. Terus nguyuh pinggir musala. Dikhelah santri berusaha kusnudon. Iki semakom jadab dikhelah. Dikhelah iku ora kena. Nguyuhe terbuka pinggir musala dikhelah ra kena. Ditakwil piye wis ra kena. Akhire takok mbek kiai. Pak Yai nyuwun sewu badhe tanglet apa jeng. Jenengan kan tiyang alim alamah ya jeng terus piye. Nyangka kula bapake jenengan iku langkung alim. Jebule badhe mudah pikir musola. Tapi kiai ini tenang. Lho bapakku iku alim. Paket. Tapi kok mudah pikir musola. Iya tapi bapakku wong alim mau pinter. Kok saged? Mergo iso minterno aku. Bapakku mutusno aku mondok akhirnya dadi wong alim. Mergo iso minterno aku. Sing bodoh ku mbahku. Piye-piye bapakmu ndek keputusan terpenting dalam sejarah yaiku mutusno kowe di pondokno. Paham ya? Jadi bapakmu pinter mutusno Mustofa di pondok. Tapi bareng terus sing bodoh iku mbahku. Ya, sampean KPU kira-kira jenis iku. Sampean kan wis pinter sanggo jalalan kalor ngidul. Bapak meranggo jalalan isih awam tapi pinter mutusno anake kon ngaji. Lah sing bodoh. Lan abang bodoh buyutem luwih bodoh. Nek ku nunjukno nak nasab ku kena dilawan. Nggih Nabi nggih gadah contoh kathah. Anak Abu Jahal pintere ra karuan jenenge Ikrimah bin Abi Jahal padahal anake sinten Abu Jahal Darroh anak Abu Lahab pintere ra karuan padahal anake sinten Abu Lahab iku pangeran itu saged ngatur dunya sitok dianutno adat sunnatullah iku hukum adat sing sitok dianutno innahu ala kulli syai'in qadir
Nah, kalau nanti ditanya pakar-pakar falak, Pak Bahak, kalau menurut Anda waktu sholat di fikih itu gimana? Dia ahli falak dan pernah belajar di beberapa benua. Ya menurut saya ya biasa, karena Mekah itu khatulistiwa, ada khatulistiwa, ya Mekah itu 12 jam, sama-sama 12 jam. Sehingga Nabi ketika sugeng waktu zuhur ya hina zalatis samsu. Terus nanti kalau dilusek mislahu jadi asar lebih sedikit. Kalau huruf samsi ya maghrib. Terus hilangnya asyafakil ahmar mega merah ya jadi apa? Isya. Terus dia cerita di Denmark itu di Denmark itu 24 jam itu siang terus. Jadi di setahun itu ada 3 bulan yang siang terus. Jadi siang terus 24 jam itu siang terus. Nah sekarang kalau di Amerika malah sampai 18 jam siang. Jadi nak ngenteni surupe srengenge itu jam 11 malam. Jadi nak ape buka ngenteni surupe srengenge ngenteni 11 malam. Lah wis ngono kok bar 3 jam wis srengenge sampai metu meneh. Apa bingung terawih. Di kutub utara, kutub selatan tidak pernah ada matahari. Ya seperti itu. Makanya sampai sekarang kan fatwanya Rabitatul Alam Al-Islami kan berdebat 2 kelompok. Sebagian ulama mengatakan dikonversi jam standar yaitu puasa 14 jam. Rata-rata puasa itu kan 14 jam. Anggap saja mulai jam 4 pagi sampai jam 6. Paham ya? Tapi di sana puasa bisa 18 jam, bisa 20 jam. Tapi ada ulama yang mengatakan tetap ngenteni surup. Dia mau ngenteni buka jam 11. Lalu dia tanya saya, itu Qur'annya gimana? Ya saja Bapak, itu tadi. Allah itu punya adat. Sunnatullah diikuti hukum adat. Kata suwaladhi ja'ala syamsana dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila dita'alamu adatas sini nawal hisab. Misalnya Allah ngendikan wan nahari ya ada, ya wa syamsi ya ada, wal qamari ya ada, itu normal. Artinya normal itu ada khatul istiwa. Kalau Indonesia itu kan kita hidup di Indonesia jadi wong alim itu bejo. Mergo kitab takrib ora bodoni. Ya nyatane wektune subuh nak sause tulu samsi entek, ya ana tulu samsi. Waktu ngasar entek, ya ana hurubus. Saiki takrib waca ning kutub, utawa ning Denmark. Ku maca takrib ning Denmark. Waca. Jenenge poso iku fajar sotik nanti surupe srengenge. Surupe kapan, Bang? Wong ora tau surup srengenge. Utawa waca ning kutub kitab takrib. Waktu duha itu nak srengenge sakmene. Budi Pak srengenge ne. Nah, bingung. Tapi karena kitab itu dikarang di Arab Saudi, dan Arab Saudi ada khatul istiwa. Kita di Indonesia juga sama-sama dilewati khatul istiwa. Sing dadi bahasa Indonesia khatul istiwa. Niku saka bahasa falak napa? Khatul istiwa, garis tengah. Kita sama Arab Saudi itu sama-sama garis tengah. Makanya kalau Ka'bah Suratul Ardi, Ka'bah tengah bumi itu wong sing ngerti falak mesti percaya. Mergo diliwati khatul istiwa mesti nang tengah. Cara Kanjeng Nabi Ka'bah ditakok kutub terus Nabi ngendikan iki tengah bumi mesti diguyu wong kutub kok tengah bumi. Mana Nabi yo pinter tenan. Dene umat mbah Nabi yo pinter tenan. Umat sing pinter yo karek sithik. Sing akeh mau arep-arep syafaat nih. Tapi Allah itu gak ada adat. Di balik adat sunnah itu Allah duwe adat niku ngetokno na annahu ala kulli syai'in qadir. Itu tengene ayat qul ara'aitum in ja'alallahu alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu wa ya'tikum bidiya. Kamu harus tetap berpikir, bisa saja Allah bikin malam itu selamanya. Lalu siapa yang bisa mendatangkan siang? Terus diulang lagi. Qul ara'aitum in ja'alallahu 'alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairu ya'tikum bilailin taskununa fi. Kamu harus juga mikir bagaimana kalau Allah itu menjadikan siang itu terus menerus. Lalu siapa yang bisa mendatangkan malam? Artinya orang harus memberi hak Tuhan untuk bisa bikin siang terus menerus dan memberi hak Tuhan untuk bikin daerah itu malam terus. Dan itu secara faktual ada, misalnya malam terus menerus Anda bisa contoh di kutub karena ada apa? Matahari. Yang siang terus kayak di Denmark. Yang sedingan khatul istiwa kayak di Indonesia.
Gak minat atau jadi ulama kena mikir dong. Nah, ngomong dulu ulama, nak tengok-tengok ulama salam template itu kiai ra ulama. Ulama itu mikir terus, nganti ra kok berseneng. Gue bingung. Tapi tetap dulu si pangeran orang Arab ulama kelaparan ini. Tapi tetap gue bingung di bang kiai. Jadi kayak kudu roh bidan ulama bagi kiai. Tetap bulat ulama. Kalau diskusi itu sampai capek berkali-kali. Saya ketemu mulai dokter tafsir sampai dokter fikih sampai dokter astronomi. Yang itu sampai mengumpulkan jurnal-jurnal internasional tentang fatwa ulama dunia tentang yang seperti itu. Aku yang berkorek isbat sawalis geger. Padu mau poso. Entah kan geger poso. Padu merung siap poso tuh boleh geger. Siap poso harus tenang ya. Paham ya? Itu Allah yang ngendikan nak menuso iku anut bapak mbak jare corong Jawa kacang anut nopo lanjang. Tapi Allah ya tetep ala kulli syai'in qadir. Iso wae gawe wong elek nglahirno wong apik. Iki contoh sing masyhur gitu. Contoh paling gampang ya kados Azhar sing masyhur nggih bapake Nabi sinten? Ibrahim. Duwe anak Nabi sinten? Ibrahim. Saiki era Nabi Yakub yo iya nak contone Yusuf soleh, tapi nak contone Yakub dia anak Yahuda. Yahuda beli apa? Beli anake sapa? Nabi Yakub. Iku pangeran. Yo ana contoh Yusuf bin Yakub soleh, tapi ana contoh Yahuda bin Yakub. Yo belum Yahuda sing niat mateni Nabi sinten? Yusuf. Padahal padha-padha anake. Nabi Yakub. Pangeran go warai yo tetep ya soal apa polisi ing kodir. Mana ke kudu mlete, iso wae Gus Bak swargane dhisik aku. Piye wae apa ala polisi ing kodir. Kudu yakin, kudu pede. Wis gak apa-apa, setimbang ra duwe nikmat pokoke GR-GRan ngono wae urip wis penting. Lan kula nate ngaji, nate maca kitab sampai saiki sik kepengin muga-muga kitab iku salah. Padahal tak maca muga-muga salah. Kono wong papat iku mujahid fisabilillah, iku wong mati syahid, wong sugih, wong melarat sabar mbek ulama. Niku bolak-balik sing menang akhir wong sugih. Nanti tok akhirat sampeyan sing menang iki wong sugih. Mergo jare wong sing mati syahid wis ning pintu swarga. Aku sing mlebu swarga dhisik. Mun iya wae fadhailus syahadah. Fadilah mati syahid ku jelas ning Quran hadis. Jare sing fakir sabar, fadilah fakir sabar yo hebat. Kudu aku sik sing mlebu swarga. Jare sing sugih, fadilah wong sugih lumo iku wis gak terkirakan ning Quran hadis kudu aku sik. Terakhir ulama, ya mau fadilah ulama itu luar biasa, kudu aku sih. Hasil akhirnya Jibril diutus kon lakoi. Syahid, kowe kok roh fadilah syahadah jare sapa? Jare Pak Kiai. Ngojo disi gurumu, nggih. Wis mulai menang. Fikir sabar, kowe kok sabar sing marai sapa? Kiai. Ya wis aja disi gurumu nggih. Sugih ngono, kowe kok lomo. Roh fadilah mau sing ngandani sapa Pak Kiai, ya aja dhisik gurumu. Wong telu wis sepakat. Sepakat Pak Kiai mlebu swarga sik. Pak Kiai ini rawani. Lho kok ora mlebu swarga? Masalah sing biayai kula niku. Jadi Kiai niku sing diwedeni ora mati sakit. Kok ora wis wis disepakati wong telu mlebu swarga sik. Mboten Gusti. Perkarane apa? Sing biayai kula niku. Sing biayai pondoke uripe dekne lho sing biayai wong sugih. Ya akhirnya menang kan sugih. Menang sugih menang donya akhirat. Jare sing larat bolak-balik sugih menang. Lah muga-muga ceritaku ora bener. Kenapa nganti saiki berharap? Ora nganti saiki saya berharap cerita iku gak bener. Menawa iku bener berarti wong sugih menang donya. Jadi aja ning dunya wis menangan nek akhirat iki. Ya kiai nggih pondok rata-rata sumbangane wong larat wong sugih. Tapi muga cerita iku salah guys. Muga. Kula lah ya seneng nak salah. Kula yo melarat ora jenis wong sugih. Jadi ya muga salah ngono wae. Iku ora Quran ra hadis kok iso salah ngono pokoke di. Jadi paham gitu. Jadi Allah niku gadah sunnah, misalnya umumnya dunia digawe ngeten iki ana wasukhi idza tanaffas nggih ana walaili idza adbar walaili id adbar, tapi yo ana dunia sing kul araitum inja'ala wa alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu yatikum bidia. Terus dibaleni malih
Nak misale sing naharo sarmadan iku man ilahun wa ruwayatikum bilailin taskunu. Iku pengen. Mane kena ben ngalim maca Quran kaya nganti paham kabeh. Jadi mau ono Quran yo mau Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Contoh Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Tapi ono contoh Yahuda yo bin ya. Yahuda beling to. Ana ono Gus papat loro beling loro ora sanggepe mewakili. Ngono kok kaget. Mana kiai kok beling? Ya keben to pancen lagi ditakdir. Beling kok kowe sing geger. Ngono ki ra malah di anak kok kowe sing mana iki kok beli, koyok kanan. Ya, orang rasanya dicoba di anak nopo. Beli, barno ora wis urusane pengen. Lah opo kowe melok-melok. Wis biasa mau. Anak iki beli kok ono sing saleh, wis kodang tenan pangeran. Salah kuli said, wis diruna wis kok repot. Mugi ini ngono. Anak mbah kok ono sing beli, variasi kok. Tapi abe itu mau nak dalu kumko husnul jadi rasa repot urip wis biasa. Di kula baleni malih iki. Sing dikritik Quran iku gawe sing amdan sing melakukan perilaku seks menyimpang. Tapi nak mukhonnis sing takdiri, tak ulang mukhonnis sing takdir dan dia tidak melakukan seks menyimpang, itu tidak boleh dikucilkan karena dia begitu juga ada pilihannya sendiri. Kowe eling-eling. Jadi kowe ora oleh ngucil wong sing ngerti-ngerti takdire ngono. Ya sakake wong dene ora roh takdir. Ora roh apa? Takdir. Nah kecuali kalau secara syariat dia melakukan pelanggaran, misalnya dia melakukan seks yang enggak benar atau punya kelainan apa, sing duwe akibat ning wong liya. Nah itu baru kita menghukumi. Pengendikane Nabi, umatku dihisab iku nak lagi omongane fisik gak malam tata kalam au takmal bih selagi ndak jadi aksinya nyata. Malam takmal kemana diterjemah selagi itu ndak punya perilaku ri. Paham ya? Jadi kudu ana bedane cukup pepek wong ngono terus mbok gedeng wae iki mukhonnis wong lanang kok wong wedok iku dosa. Wong dhek dhewe ra kepengin seperti itu dan dia juga enggak tahu. Ya wis diceritakno ning kitab-kitab Ihya, diceritakno. Katalah cerita-cerita seperti itu. Akhirnya malah sing nyolati wali abdal, jadi seorang mukhonnis meninggal karena masyarakat situ mengucilkan, malah sing nyolati wali-wali abdal. Itu dikongkon pangeran, diutus pangeran bahwa itu hamba pilihannya Allah. Ya kita tidak pernah tahu. Paham gitu, terus yang diceritakan oleh kaum Nabi itu ono fi'lu, eleng-eleng nopo, ada nopo fi'lu. Mulanya teman ini disebut latak tuun al-fahisha, berarti ada apa? Fi'lu. Ya kamu melakukan kejelekan. Paham ya? Berarti ada apa? Fi'lu, ada perilaku melakukan kejelekan. Kalau terus nangis, qulil hamdulillah wa salamun ala ibadil ladzina istafa. Terus Allahu khairun amma yusyrikun. Qul ngucap sira Muhammad ya Muhammad wa Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah. Niki oleh nafsir Imam Suyuti ala halaki kufaril umami ing atase rusake tontake pira-pira wong kafir al-madiyati kang wis kliwat al-umamil madiyah niku ala halaki kufaril umami ing atase entek utawa rusake pira-pira umat al-madiyati kang kliwat wasalamun utawi keselamatan ta salam keselamatan iku ala ibadi iku atase pira-pira kawulane Allah kawula sing piye alladzina rupane kawula istofa kang milih sapa Allah. Yeah. Kang milih sapa Allah, maksudnya istofahum ya milih ing alladzina istofa. Allahu ana ta Allah bitahqiqil hamzaten Allahu wa idari saniyati alifan Allahu wa tasyura nasil hamzah wa idkhalu alifin ing labona alifin al musahalati antara hamzah sing ditasil wal ukhra lan hamzah sing liya wa tarkihi lan tinggal idkhal. Iku masalah kira asab Allahu ana ta Allah khairun iku luwe apik liman kedhe wong yak butuh kang nyembah sopman ing Allah amma dibanding perkara yusyrikuna atau tusyrikuna kang lakoni syirik sapa ngakeh Allahu khairun amma yusyrikun amma tusyrikun bitta iklan tak tusyrikun wal ya ilan ya napa yusyrikun ahli Makkah nek diwaca ya berarti ahli Makkah tegese ahli Makkah bihi nglakoni syirik bihi kan apa Ail alihatu tegese ana ta te pangeran khairun luwe apik Ail alihatu tegese ana ta te pira-pira pangeran iku khairun niku pangeran sing dipengerakno maksudnya. Niki jamak paling bohong di dunia. Khairun iku luwih apik li abidiha kedhe wong sing nyembah
alihah. Kalau terang masalah jamak, masalah mufrad tasniyah. Wong ini saya rasa seneng lah kudu ngrungokno. Coba beberapa seneng nahu terus ngrungokno itu jenis kriminal gitu. Kalau nanti ngisi seminar tentang ilmu tafsir, tentang kajian, kalau terang. Allah niku nyiapno tauhid, rungokno. Nyiapno tauhid itu mulai dengan logika akal. Ya akal ya akal. Akal logika. Dua dengan lughat, ya dua dengan lughat. Terus tiga dengan asma'il musammayat. Napa asma'il musammayat? Misalnya sampean saya kita bedai. Ini rungokno kan. Kalau sampean ngaji nahwu, Zaidun itu berarti satu Zaid. Kalau ada dua Zaid datang, sampean bilang apa? Ja'a Zaidani. Ada dua Zaid. Terus ketika Anda mengatakan dua Zaid itu harus ada dua Zaid, apa satu Zaid? Tidak, saya jawab. Harus ada dua Zaid. Karena ada dua Zaid, kamu bilang Zaidani. Kalau Zaid itu banyak, kamu bilang Zaiduna. Beberapa Zaid. Makanya kata kitab Al-Kamus As-Sikhah, kamus yang paling dipakai para ulama itu kan ada kamus Jawahirus Sikhah yang dikarang Imam Jauhari itu. Masih ada sarannya lagi. Itu beliau bilang di bahasa Arab itu jamak yang bohong itu hanya satu, yaitu jamak alihah. Oh aneh, Tuhan keyakinannya sampean Tuhan yang hakiki itu berapa? Satu, yaitu Allah. Mestinya lafaz itu ilahun itu pangeran sitok. Nah hakikatnya pangeran sitok ora oleh ditasniasno ilahani ada dua pangeran. Apa meneh dijamakno alihah beberapa pangeran. Lung pangerane sitok kok jamak. Lah yo nak alihah pira-pira pangeran kan berarti jamak, berarti ono pira-pira pangeran. Padahal hakikatnya pangeran satu. Sekarang Zaid hanya satu. Kamu nggak boleh mentasniahkan lafaz Zaid. Zaid mau sitok kok kowe muni Zaidani. Zaid mau sitok kok kowe bilang Zaidun. Makanya kata ulama-ulama yang ahli kamus, ahli bahasa mengatakan tidak biasanya tasniyah dan jamak berdasar asumsi, tapi berdasar hakikat, kecuali lafaz alihah. Lafaz alihah sudah dijamak tapi berdasar asumsi. Asumsi itu wong kafir meyakini ada alihah, akhirnya terpaksa lafaz ilah dua jamak alihah. Padahal hakikatnya orang mungkin jamak, wong pangerane sitok kok jamak. Jadi jamak yang sing bodoh nih. Mana kalau nanti ngetes, kalau rian mulang sekolah tinggi tak tes, lafaz ilahun, itu jamaknya apa? Nah, tapi santri ini sebetulnya tak ulang. Dia, ya orang sing jawab pinter, jamaknya bohong kus. Mereka ilahun jamaknya bohong. Mereka ilahun pangeran musito, raiso buat jamak no. Alihah, enggak, aku darahnya pangeran pirang-pirang. Ibu pangeran. Sebab itu lafaz alihah kalau disebut Quran itu pasti disebut dengan asumsi yang keliru. Itu misalnya kullau kana fihima aliyatun, andekan ada alihah. Bukan ada alihah tapi lau itu andekan, karena tidak akan pernah ada alihah. Terus ketiga, orang menjadi kafir atau murtad karena salah musamayat. Ini salah apa? Musamayat, salah penyebutan nama. Sebab itu Nabi Adam pertama jadi Nabi itu pangeran marahi wa allama Adamal asma. Sama saya kita bedai. Andaikan Nabi Isa itu didatangkan di Wonokromo sini, di polling semua orang Wonokromo pleret kumpul, terus Nabi Isa diletakkan di lapangan. Orang akan komentar itu siapa? Itu Nabi Isa, itu manusia. Cara mbok sugoi bakso, ya jenenge manusia yang makan bakso. Gak mungkin Nabi Isa bakso terus yang takol bakso mendingin aku alhamdulillah aja berdijajani pengiran mau tak bakso rong mangkok. Mungkin gak orang komentar begitu mengatakan alhamdulillah mau sing tunggu baksoku pengiran tak rong mangkok. Mungkin tidak ada jawab saja. Tidak mungkin, tetap fitrahnya manusia akan mengatakan Isa itu manusia. Paham itu maksudnya? Andai kan orang sesuai fitrah pasti mengatakan Isa itu manusia dan tidak ada kaitannya dengan kemungkinan menjadi Tuhan. Ini jenis salah musamayat. Begitu juga batu. Batu yang dipahat menjadi Lata, Uzza dan Hubal. Itu andai kan Anda orang arsitek atau andai kan Anda siapa saja atau anak-anak kecil pasti bilang, wah ini pahatannya bagus. Ini batu dari mana? Pasti sepakat ini batu yang dipahat. Namanya batu yang
dipakai. Tapi wong kafir ku saking gobloke, mbok saking kesuwene goblok, ngerti-ngerti asumsine iku pangeran. Terus wong rono ngerti-ngerti ngekeki sesaji. Mbah Lata dongakno nggih kula rezekine jembar. Sing Lata iku sapa? Ujug-ujug mbok arani pangeran atas nama apa? Ini batu. Nah, mulane jare pangeran nang ngenyek wong kafir inhiya illa asmaun samaitumuha antum wa abaukum ma nazzalallahu biha min sultan. Sebagian ayat ma anzalallahu biha min sultan. Wong watu kok arani pangeran iku karena salah nopo. Nah, waktu bali wong sing percaya wit gedhi iki ngandung apa angger liwat amit bah nggih. Bareng neramit ning omah wetenge lara jare kualat wit gedhi. Lha pancen bar mangan sembuhan yo lara. Lha itu kesalahan nopo? Musamah. Lah salah nama itu ya berat. Agar salah nama sak terusé nggih salah. Nah itu termasuk sebab kafir wong salah. Nah. Itu berat. Nah, mulane Nabi Adam diwarai nama. Iki jenenge watu. Ya nak watu berarti makhluk, nak makhluk gak pangeran. Iki jenenge Isa. Isa iku manusa ya wis nak manusa ya manusa ora pangeran. Nah, tapi wong kafir pinter memutarbalikkan fakta. Terus seakan-akan itu. Mulane termasuk wong ngaji tauhid kon ngaji lughat. Ngaji lughat ku ben roh nak hadza hajar. Ya hajar iku watu. Nek watu ya berarti laisa bila jenenge watu ya ora pangeran. Tapi mereka mengkhela-khela iku pangeran, iku Lata, iku Uzza, iku sembahan. Mulane wong ojo geman salah nama. Salah nama itu berat. Mulane pangeran itu nama wae dipikir. Mari kalau nanti ngaji tentang Bukhari ini, nak kaji Nabi guyon, sahabat itu kadang ora paham, nak kaji Nabi sing marahi, manjen Nabi itu, manjen sahabat yang menusuk, jadi sering ora paham. Di barbar ora tahu kagum. Sesuai Nabi sing marahi, ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an li satma Quraisyin wala'na. Ini hadis Bukhari. Para sahabat, kowe kok gak tahu kagum, kena apa jenengku Muhammad? Nggih boten Kanjeng Nabi nggih biasa mawon temannya dipilih nang pangeran aja repot. Ngene lho dari Nabi Muhammad. Nabi ya lucu. Aku dipilihno jeneng Muhammad ben musuhku bingung. Dadi pangeran bela aku nganti jenengku dipilihno sing bingungno musuh. Maksudnya seperti Kanjeng Nabi nerangno. Kowe roh aku dijerakno apa mbek pangeran? Ya Muhammad. Muhammad nanti diterjemahkan orang yang dipuji. Iku Abu Jahal, Abu Lahab bingung tenan anggere miso jancuk Muhammad. Iku nek diterjemahkan jancuk wahai orang terpuji. Lah yo ajine wah terus sahabat guyung kata-kata iya pinter tenan pangeran. Dadi pangeran saking pintere, jeneng wae dipikir. Iku jenenge nabi jeneng sing bingungno musuh. Mergo nek Abu Jahal miso jancuk kowe Muhammad. Nah diterjemah jancuk kowe he orang yang terpuji. Dadi anggere Abu Jahal ape ngamuk. Wah iki ana wong nganti konflik ngene gara-gara ajarane wong sing terpuji. Wong bingung kan. Ya iya wong kafir Quraisy bentrok gara-gara sitok iman sirok kafir akhirnya konflik horizontal. Karena kafir horizontal dari Abu Jahal bolak-balik iki gara-gara wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal tanya piye to? Kowe ngenyak Muhammad kok amen muni orang-orang yang terpuji. Lha iku jare Kanjeng Nabi nyelingno sahabat, kowe ora tau gawok mbek Allah milih jenengku. Pancen yo ora paham yo. Ya mboten harus ngene lho. Pangeran milih jeneng kowe sing bingungno musuh. Iku angger wong suape mangkel mbek aku bingung mergo tetep nyelok aku ya Muhammad. Ya nggih, misalnya wong kafir gelem ra gelem kan. Ya Muhammad. Kowe kok gawe ajaran anyar, berarti nek terjemah hei orang yang terpuji. Jadi bingung. Akhirnya sahabat, iku hebatnya pangeran. Nak milihno kekasih jenenge wae dipikir dipilih. Apa kowe jujuk jeneng ora karu-karuan. Kadung keliru tapi kira nabi keliru ora apa-apa. Artinya gak perlu dipersiapno khusus wong ora napa. Ora nabi. Dadi ora usah terus jenenge dilek, lha tetep elek wae. Paham sih kalau maksud. Mulane iku teng hadis Bukhari ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa anni syatma Quraisyin wala nabi. Nabi terusno yal'anu namudammaman wa yastamu namudammaman wa ana Muhammad. Jenenge wong sing dipisui kudune orang yang hina. Mestinya mereka mengatakan ya mudammam, he wong sing hina. Tapi kok malah nyelok aku ya Muhammad. Mestinya Abu Jahal nyelok Nabi Muhammad ku ya mudammam, he wong sing hina. Wong Abu Jahal kok nyelok musuhe muni ya Muhammad, he wong sing terpuji.
Akhirnya Abu Jahal suatu saat pinter, yang ngundang Muhammad itu ya Mudammam. Ndi Mudammam ning ndi? Wong ditakoki muni ra ono ning kene Mudammam. Anaknya Muhammad. Yo maksudku Muhammad. Akhirnya ketemu nih Muhammad kan. Mana nih Muhammad wong sing? Iku Kanjeng Nabi. Dadi jenenge dipilihno pengira. Ngerti-ngerti mau ditiru Mustafa barang itu. Mulane aku ora trimo kan. Kalau cara hak fatwa itu jeneng Mustafa tak haram. Tapi kalau ada hak fatwa, dia harus kadung akeh. Dia harus kadung. Tapi tak jamin dihisab sebenarnya. Tapi ya ora apa-apa, Pangeran Rahman wis tetap selamat insyaallah. Ngono wae. Tapi aja terus nomen ada anak kok aja tidak. Kemana nih Mustafa wong pilihan, jebule sekolah ra munggah kan yo. Jadi mau kayak bingung no. Paham itu pengiran. Terus saya ini Karbala ini nonton ceritanya. Sayyid Husain itu cara sampean dikabudut temudi, ditekdir kabudut temudi. Karbala. Itu Sayyid Husain itu diminta datang oleh orang-orang Kufah dan mereka mengklaim akan membiat beliau jadi khalifah. Karena Sayyid Husain butuhkan di Nabi, husnudzon mawon, serap pikiran macam-macam, beliau yakin bahwa orang Kufah itu baik. Dan ketika konsultasi sama Ibnu Abbas berarti sama pernah mbah, karena Ibnu Abbas misalnya dengan Nabi, Ibnu Abbas kan Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Sementara Husain itu putunya Nabi, berarti mbah misanan, gitu. Dia mbah misanan. Sayyid sinten Ibnu Abbas ngendikan yabna ami al-Kufah latafi. Jadi nganggo nama wong Kufah iku latafi, wong Kufah iku ora iso nepati janji. Tapi Sayyid Husain masih percaya, masih pede. Hasil akhirnya beliau berangkat. Ketika beliau berangkat sampai dekat Karbala, delalah takok. Ya delalah aku takok. Takok ngeten. Aina hadal manzil. Takok ambek pendere. Cung iki tok endi? Mereka jawab, "Hadza Karbala." Niki Karbala. Ini Sayyid Husain langsung ngendikan, "Hadza karobun wa balaun." Karobun ku susah, balaun musibah. Delalah beliau dibantai, dikabunduti ku teng Karbala. Lah iya kok delalah. Maksudnya sing dadi tragedi sejarah jenenge desane yo kok Karbala. Sing maknane karobun wa balaun. Jadi artinya pangeran nak gawe jeneng wis yo delalah kejadiane ngono, paham sih kalau maksudnya. Lah iya nggon coba delalah disi-disi jenenge yo Karbala. Paham sih kalau maksudnya. Karobun Balaun, karobun susah, balaun ben delalah kabudute Sayyid Husain ning Karbala. Yo Karbala tenan. Ngene apa? Nggih Karbala tenan. Bener-bener napa? Karbala. Teng hadis nggih sami, wonten kabilah niku jenenge Aslam. Niku sedurunge Nabi dadi nabi, jenenge kabilah Aslam. Nggih ana kabilah jenenge Ghifar. Delalah wong dua kabilah iku wong apik-apik. Ketika Nabi dadi nabi terus do Islam. Lalu Nabi juga ada ngendikan Aslam salamah Allah wa Ghifar ghafarah Allah. Wong Aslam diselametno pangeran, wong Ghifar disepuro pangeran. Ana kabilah iku jenenge Usayyah. Usayyah iku ndelalah masyarakat nakal sampai membunuh utusane Nabi. Mana Nabi ngendikan Usayyah asat Allah wa Rasulullah. Dasar Usayyah penggaweane maksiat. Ku nunjukno nak pangeran iku kabeh iku wis dipikir. Ndelalah yo kejadiane ngono. Pamit delalah ini kejadian, ini disebut wa'allama adamal wong gak salah nama, itu orang wong musyrik. Mergo darani Aisyah basyarun, darani watu yo hajar. Gara-gara salah nama Aisyah darani ilahun, watu darani ilahun. Akhirnya salah nama diakibat salah tahu. Juga wong bebuju wedi gara-gara menigaru sigarinya. Wong orang ngono bojo iku belahan jiwa. Berarti nek bojo mbok pegat jiwa hilang separuh. Ya akhirnya berlebihan. Akhirnya wedi bojo tenan. Ben acara bahasa Arab ora bojo bahasa Arab iso zauja iku pasangan aja dipikire ora ya ora zauja. Ngono ae kok angel. Coba kan ora berani bojo. Karo dari sigare. Garu nyawa tukaran terus. Kadang orang sing tiang wingking, maksudnya apa meneh? Badhe rembukan mek tiang. Aneh-aneh. Terus bahasa nak keliru wis berat.
Ya nak keliru nopo. Mulane wong itu ngawal tauhid itu sebagian faktor bahasa. Mulane nabi-nabi nak dikon apa inhiya mata abuduna min dunihi illa asma'an sing samaitumuha antum wa abaukum. Kamu salah menyembah itu karena salah memberi nama. Akhirnya Anda menyembah sesuatu yang salah. Diawali salah memberi nama. Wong Isa kok darani pangeran. Akhirnya mbok sembah. Wong Isa mbok arane manusa. Ya contoh gampang ngoten lho, Nabi Isa rawono ngene jenengan terus sugoi sate atau sugoi es teh. Bariku munjuk. Mosok kaya muni, alhamdulillah pangeran tersodahar. Mungkin enggak ada bahasa seperti itu. Enggak mungkin kan orang pasti bilang alhamdulillah Nabi Isa yang manusia makan. Dan dengan bahasa ini tidak akan menuhankan Nabi Isa. Nanti bayar sih, alhamdulillah wau pangeran utang dulu. Wah malah peron, ono pangeran. Bodoh, misalnya Gubal Lata ya tahu tenan, kena gledek, utung, kena apa terus, masya Allah pangeran ini bermodal. Ini masyhur, ono wong Bedui, apa itikaf neng Lata, akhirnya masuk Islam gara-gara apa? Pas dene itikaf, iku ono luwak iku nguyuh pas dasi Lata, pas dene itikaf, terus dene masyhur negara Citarum, Ailah gunyabu do alai salaban, mosok pangeran terima duyoi luwak, akhirnya dene Islam, mos gak mutu pangeran Islam, pangeran duyoi luwak. Lah yo umpama awale ora usah ngono-ngononan, pokoke iki watu Mojokerto terus dipakat wong Muntilan terus dituku Abu Jahal bar terus gampangane wis critane ya tetep watu. Dadi ora mikir asal usule watu langsung dianggap pengen. Iku anggere ana salah dimulai India illa asmaun samaitu. Mulane kadang salah wong di bupati salam barang itu atasan, kita bawaan. Sing maring ngono ku sapa? Jadi kan ada dengki itu manusia, saya juga bupati sibuk, wajar atasan sibuk aja nih. Iku wong ngalor ngidul, aku yo ngalor ngidul. Itu kan biasa. Jadi gara-gara salah mbok bahasa ono iki atasan. Kowe bahasa ono diri sendiri. Yang salah bahasa mesti salah perilaku. Akhirnya kita azim. Jajal kowe bupati, kowe gubernur. Kono swargane ra mesti. Aku Mustafa mesti. Wah, mesti keren kowe. Mesti GR, mesti orang mesti suarganya. Nah, ya kan begitu. Misalnya Anda pakai ukuran soleh, terus melihat presiden atau gubernur, kue GR soleh kue, terus gak mati hormat. Mereka kue GR soleh kue. Tapi namun pakai terminologi bahasa itu atasan saya harus nurut atasan saya, terima rakyat. Mesti milih takzim. Milih nopo? Jadi uang nak salah istilah pasti ada akibat di perilaku. Ya umum misalnya kan istilah bojo. Oh cahaya itu sing makani aku, sing biayai aku, mesti ki mlete. Nek muni garwo. Wah, sigare nyawa, ora tau urusi nyawa ku ilang terus. Wah. Lalu kita kok itu ya, nak cara jenengan Gus bojo kok. Ya bisa ujah ngono to. Jojo pasangan. Soale bahasa Arab bojo iku jojo. Bahasa Arab itu luwih sederhana darani bojo iku zaujah utawa imro'ah. Imro'atu firqaun, imro'atu sapa. Ya sebenarnya jadi biasa. Bojo hebat itu teng Indonesia. Kok bahasane nopo? Garwo sigare nyawa sigare jiwa ra. Dadi eling-eling itu terus ngendikane kamus as-siha iku ora ana tasniyah sing bohong kaya tasniyah lafat nopo ilah. Ya ora ana jamak sing bohong kaya jamake lafat ilah. Kudune ilah gak duwe tasniyah ya ora duwe jamak. Mergo ora bakal ana pangeran loro. Berarti nek kowe muni ilahani pangeran loro, berarti ana pangeran loro padahal pangeran kok sito. Mangane kena tes ilahun jamae apa? Jawab bohong Pak Yai, mboten enten jamak. Tapi ngendikane kamus as-siha lafat ilaha aliha wis kadung wong Arab ana jamak. Mergo wong Arab goblok. Mangane ngendikane ulama ahli lughat jamak yang karena kesalahan yang bikin jamak karena kesalahan yang nopo bikin. Mulane pangeran nyiapno tauhid itu macam-macam ya, termasuk ngambil lughat, geleng-geleng sebagian itu ngambil lughat. Itu sing disebut wa innahu napa sebutin wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul
Amin ala qalbika litakuna minal mundzirin bilisanin arabiyyin mubin. Terus sebagian hujjah Allah itu berupa apa? Bahasa. Kados wau. Allah nyiapno Nabi Muhammad diparingi asma Muhammad. Wong sing terpuji. Nganti musuhe wae nak manggil ya Muhammad. Berarti maknane manggile orang yang terpuji. Amman khalaqas samawat. Amma yusyrikun tusyrikun bilya iklan ya wa ta'ilan ta ahlu Makkah bihi musyrikna kelan Allah ayil alihatu ana ta utahi pangerane mereka sing disembah iku khairun luwe apik li abidiha kedue wong sing nyembah ning gone ali amman ana ta idat khalaqa kang gawe sapa zat as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi wa anzala lan nurono sapa Allah lakum maring sira kabeh utawa manfaat kedue sira kabeh minas sama saking langit awan nurono maan ing banyu bareng awan nurono fa'ambatna mongko nukulno ingsun fi ing dalam lafaz fa'ambatna fihi ku tetep ing dalam lafaz fa'ambatna iltifatun utahe berubah minal ghaibati saking dhamir ghaib mestine kang fa'ambata mboten fa'ambatna tapi napa fa'ambata mergo sedurunge dhamir napa ghaib dipindah ila takalumi maring dhamir mutakallim dadi sangka redaksi fa'ambata dirubah dadi napa fa'ambatna bihi sebab mak ingsun nurono hadaika ing pira-pira pertamanan jamu hadika bahwa utawi hadika utawa utawi iki ku al-bustan iku bustan perkebunan al-muhawwat sing dipageri di perkebunan sing dipageri niku wong Arab nak dari napa hadika nah bustan niku yang tidak dipageri sifatnya perkebunan data bahjatin kang banget api khasane dikasih api jadi saking nikmate Allah nikmat tenan cara wong Arab delok perkebunan kurma anggur nggih seneng tenan senang tenan wong Arab tandus seneng tenan wong Jawa ki biasa. Ora malah duwe dadi ndelok biasa. Cara sing duwe ki napa? Seneng. Maka nalakum antum bitu sajar. Maka ora ana iku lakum ngedi sira kabeh apa antum bitu yen to nukulna sira kabeh sajar ing wit-wite hadaik. Kowe ra iso nukul wit, sing iso namung apa? Di adami kudratikum. Krana ora anane kemampuan sira kabeh alihi ngatasé imbat. Nah, imbatis sajar. A ilahu ma'allah. Ana ta ana pangeran iku Allah sertane Allah. Manane la ora bakal ana pangeran liyane Allah. Bitahqiqil hamzatin wa tasilisaniyati wa idkhali alifin fi dawma alal wajhaini fi mawadihi asfa. Ing dalam panggonan kang pitu kados wingi. Sami Allah sertane Allah. Itu ana semoco ailah guna semoco alihan Allah sertane Allah ana wa ingkang bantu sapa Allah ing liyane Allah ala dalik. Ing atase imbatis sajarah ya ora bakal ana elek sategese ora ana iku mau sertane Allah sapa ilahun sapa pangeran liya nak liyane Allah ora ana pangeran berarti ora ana tasniyah ilahani ya ora ana jamak napa alihah dieling-eling niku sampean delok tengene kamu sasihan ning gone bab alihah niku wonten ndak pernah ada dalam bahasa Arab sing kesalahan tasniyah jamak kaya lafaz napa ilah alihah ilahani balhum balik utawi wong kafir iku kaum yadiluna kang nglakoni penyamaan sapa kaum maksudnya wong Allah gede padakno liyane jenenge yadilun manane yadilun yusriku nanti sing nglakoni musyrik sapa ahli Mekah musyrikna sapa ahli Mekah bila iklan wa musyrikna khaira liyane Allah alam ya amban sallallahu subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa